Halo, Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sinyal yang ngele. Heeh, nyapu aku ning ngarep nyapu. Iya, Wis tanya lah mambengi ora udan ora umum terus sih. Golek mm, sinyal ring kebon. iya. Nah, Terus Semarang udan apa ora? bukan foto. Padha arane ra. Aku sing bengi aku kan bisa melu tahlil piling ra. Dengan Mm, balike kan ning nggonku, tak bopong. Iki tak kuning mburi ya, golek sinyal. Iki mm, bengkene mendung kok iki. iya, Hmm. Lah tak bel-bel kok angel. Maning-maning mlayu ilang, maning-maning mlayu ilang. HP-ne kan tak kene meja kusukan. iya. Heeh, iki golek sinyal aku ning kebon. Tunggu ketek ora. Mm, iya. Heeh. Jelas ora? Mm, Gasik menju. Pitike. Untuk apa ora pitike? Oh. Oh, si angker mah. Iki ning kebon golek sinyal. iya. Aku beli wingi. Iki nggar siang wis iki kebon. Ya Allah ayame nju arep bodoh sampean kok panen duit. Halo ya. Gitu Iya, lah. iya, Iki mlebu jam piro sampean? Sore meneh lah jam 3. iya. Jam dulu. Heeh. Mm, Iki saya turu iki. iya. Aku heeh. Resik-resik ngarep nyapu ngelumpuk-ngelumpuke kayu sing wingi talangi bar diganti gitu. Mm, Kan Wis aku rampung. ngelumpuk gitu. Hmm? Wis rampung. Burung. Iki anak lanang guys. Dan kamu satu. Yo tukange prai sing loro, mengke loro kan wis dulurku. Sing siji. Mm, Anak tuwono. Takon iya, wangi. iya. Yo iki takon wong kae paku-pakune ngan kayu-kayune sing iku sing tak gantian-gantian iku to. Dari Iya. ujian boro kok ngerti nutupi terpal ndure. Mm, Heeh. iya. Ning ngarep aku nyapu, ngarep warung. Mm, Heeh. iya. Ngono kudu mendung poranya. Iya, padha kene rada mendung. Pengen ngedit kowe iki ya. Mm, Iki aku kan kok ngongkon kae Kang Karti negor gedang sing nang sanding pelem. Peleme kalah. Kalah kuwi. Peleme kalah ora kejuman gedang. Oh, lah tapi gedangnya kan Iki. umum. Eh, Lah tapi gedangnya kan umum. winganan iki tak dol. Telung dundun payu 100 lumayan ta. Lah tapi peleme eman-eman ta. Iya. Sinang sanding pelem ki sak pondo iki lho. Ono pirang wit iki. 1, 2, 3, 4, 5 wit. Hmm. Persis sanding pelem iki nek ora ketok. Tunggale Mana ngisi. lagi, Nah, heeh. mana lagi ngono lek wong ora ketok. Iya, apa meneh sandingan lebih gedang. Mm, Gedang kan merdung ra rendeng. mm. Iya. Kuwi aku lampu nek baritan kae njukuk godhong gedange tak ngalungi wite pelem jare uwe men oke. Hehe. Iya, tak lerak-lerak saka mrapatan. Iya. Ngalungi wite ya. Iya. Jare wong ngene. Mm. Iki iki minggu sayang. Lagi nyetar ke sekolah. Nyetar ke sekolah. Ning ke sekolah. Iki ning kamar saya. Mm. Hmm. Iya. Iki mau tak beli ngarepan warung lho sampean ora iso. Iya. Balik meneh. Heeh. Mandi aku langsung turu. Isi udan keturungan bisa Mm. beli. Angel sinyal enggak ono telepon. Iya.
Iya, Ma. Mm-mm. Ya wis, sehat-sehat. Bu Mama, sering bersyukur ya, Ma. Amin ya. Karo sering ning keheningan, Yo yo sayang. eling-eling lu aku. Ya, bisa kelingan toh mbek aku. Yo, yo wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak kena mungkin nyapu ya. Terus ngapain langsung? Iya, sayang Mama. Iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.